Oke, berjumpa lagi di channel Teknologi. Oke guys, kali ini aku yang nggak mapakan aku itu sih. Ini mulai jam 10 ya guys. Ini bisa digunakan untuk nembasnya. Ini aku mapakan aku sekalian harap ke nembasnya kesana nembak ikan guys ya. Kan nembas terus apa? Wafer karo ngombe guys. Gawe itu guys. Cilik bayi soalnya nih kene kan wis carane guys kayak aku di emben iku ya wis carane ngono kuwi guys nek diwenehi dadi nggo angsel-angselan ngono guys kayak biyen aku yang besok nabati karo teh ngono guys dadi iki berhubung balik pagi iso dadine aku sing dikongkon guys nah ini wis 11 ki apa 11 guys karo hantane anakku metu setelah guys jam 10 turun anak aku udah habis guys ya udah habis ya ya entah itu yang dikambil guys jadi ini harap tak kebesaran yang pasar aja guys jadi ini aku gak nyenggas gak kebesaran yang pasar aja guys tinggone iki apa Mbak Medan dengan Mbak Medan sepi badengnya aku telat tidak saya kok malah konteni oh iya sih ya iya Mbak iya aku gak sadar Mbak naik apa tombol rapot dia emang Lia ngomong biye emang sesok market dia awakmu ae kok wis ML tampil sak kelas. Lah, kok iso yo ya gen setting ngene iki rasa anu. Terlalu banyak mikir anggerane. Bongkar rombongan mi. Piye? Rombongan mi penting cuman. Lah iya ancane ya yo. Kita nek cuane kok sing biji maku ngono. Cocok Mel. Sing songo nyek biru tak. Ya iya ya. Aku kaku ya. Aku nek terima 10.000 wis oke ngono. Iki tak esuk gawe apa gawe apa. Iya mah ribet kok yo. Awakmu ae lho Mel. Wis genmu tak bayar saiki ta Mel. Tak bayar saiki aku duwe Mel. Kandani lho ngebosi malah wes. Melu. Arek sing sijine SPP katoke sing kono pengen dodol. Sapa? Lina. Oh iya sih. Oh iya sih yo, heeh iya. Heeh. Kita ngono karek urunan 10.000. Lah, kita ngomong ya gak apa-apa. Mbak Lina ora nek ning kene wonge kok. Wonge entuk teroran akeh. Pesenan Mel. Ya ayo, Gas. Awakmu masih tampil kok sak gerobake ra apa-apa. Wis didodol sing dol bocahe kok orang putih. Makasih itu. Mel, kowe gak lep Mel. Ayo. Mau sinyale walak kok. Iya Mel, dong lep apa Mel. Gaya saiki sapa sing tekoki aku yo? Sapa yo nek tekok aku? Bakul kuwi lho. Saiki mlebu ning TikTok ngono live jere ngono. Naira, ponakanku. Gak nge-live, cara kayak video bocah. Iya Mel ngono ki Mel, heeh. Mau dolanan tok cah cara. Gak usah dolan kan gawe Facebook aku gawe, tapi wah. Lati. Sarenteng yo. Karo opone? Wis ndek batu. Wis. Mana? Yo sithik sampe 5 iki. Wis. Apa Javana apa? Javana. Kalih dus. Nggih. Aku mau Imerman Mil. Iki wis sangune kasiji 11.000. Pitoke patake 11.000 mulai cek tuku iki guys. 15.000. Urung awan kok maneh kok. Kan susu kok malah tek engko. Susu wis sak renteng tak baso. Lha kok ning pawon sak renteng. Cuma permen. Oh, susu pecah. Dia mau untuk susu. Untuk 4. Iya wis. Berarti jadi 4. Lanang neh pino kan. Oke, Mas. Itu mana?
Yo, Iki kagani lanang tenan ora. Aku harus kondo anjing kae. Oh nggih. Lanang, kita kapan bengi? Dek niku Selasa malam, Pak. Malam Malam suro. Rebo, nggih. Malam Rebo, suro, nggih. bar suro ngono. Nggih. Wah. Yo tenang. Dari kowe Nggih. kan. Dari kowe. Nggih. Iya kowe. Kapan? Dukai. Duka itu. Buyute yatiman. Lah nggih. Kan ada sini. Kan ingatan ini kapan deh? Urung iki. Dek kapan niku? Belum kerja ini ketai. Dek ini saiki apa? Nggih, dereng lah, Pak. Wong Selasa bengi niku kok atene jam 11:30 kok. Nggih, pinten, Mas? Ngatamnya tuh. No. Itu Pino. Akrab Pino. Mboten. Pino teng griya. Oh. Wah, nggone adike. Nggih, Ning rumah sakit apa ning teng rumah sakit. oh. Mas mulai. Pon dek wingi. Pitu-pitu. Ndrakene ning rumah sakit laire tidak anu. Lho iya toh, ana anu bidane ning anu kok. Dokter kok. apa Pak? Rokok Pak Bungkus Gajah Baru Karena saya kok iso Repet. Letek ya. Ki kejang no. Lo kafe. Apa anak ini? Nggih. Iki Mahamed. Ini kamu lebu ah. Kan. Bukan Hani kok. Kan sahabat sama Hani. Sampai ada. Oh Hani. Kalau anak niku Pak Gampang. Kalau nek gampang kok. Oh. Sing sapa kuwi? Itri, Istri. Lah sing anake sapa ndene kecelakaan kae? Mbak Lina. Nina. Nggih. Kemarin banjir Juni Sangat tersuwun. datang gitu sadar baik jadi tak rumah sakit Oke Mas Ali. Oke Mas Won. Aku HP muda pelem. Iki jile Pak kok tak sematang guys ndi ya sematang. Dek iki dipangan kekes, tak nambah lipas. Soale jirene wong meteng iku kudune mangan ngono, guys. Iki gak iso Pak nek menek, Pak. Menek, Pak. Lah, guys. Lu ya Allah. Dia kowe nabasi masuk wae sitok tok. Iki gak penak Pak iki, guling. Jajal njipok nganu. Jajal njipok. Ini wis metu madune iki. Ngono. Jajal tenan po. Kagak. Mas Pak. Wis aku tak manjat-manjat tulak Pak. Tulak manjut. Mas Pak. Wis dicicik. Ndak kuwi. Oke kembang nih Bu, ya Allah. Di. Alah, nyar Ya kembang nih. di. Ujung ae lho. Oh iya. Iki jut siramik, guys. Iya ya ki Pak kilo siji. Apa kembang? Kilo sing iki lho. Iki lho Pak. Siji ya. Heeh. Diburi guys, urung mateng, urung kuning kan wis kuning iki. Ndak kuwi delok le nek kuning-kuning iki lho, liwat kene iki lho. Pak iki lho Pak. Dhuwur iki lho. Dhuwur iki lho delok. Siji iki ya. Heeh. Dhuwur iki lho. Jajal sare ireng-ireng. Oh, Dhuwur kilo ireng-ireng iki lho Pak. Jajal delok sik. iki lho. Lah kuwi ora kuwi Pak jodone ora. Mas Pak. Aja ngono sen. Kurang rono Pak si kursi 6. Ya kayo. Apa bisa? Tapi Atas. Ya wis gak usah. Tak mancing. ya Allah, wis kembang nih sing kono. Iya iya. Masya Allah, benar.
Ki dadi urung ki. Ki satu ki ya urung ki sing gedhi ki. Mau tak pencet. Iki lho, Pak. Oh, ngisor iki ya. Iki lho. Iya nek ngisor di sisian, guys. Urung. Urung. Ngene kok Kembang nang kalau. Tapi wis kuning-kuning iki seminggu kan wis. suca ya. Mbok pangan ngono legine ra kapan. Makan apa, Pak? Kowe tak ketokane iki. Ndang. Lho iki ben Ben nganu ben wah. dua. Mure lah impit. Tak boleh, belumku. Panas-panas le, nang adem-ademan le. Iya dimakan. Jaluk. Ayo. Aku tak boleh. Apa nanti? Ya ora apa-apa nek ndan aja ya. Oleng. Alam. Jadi ngilal. Ayo, Bu. Biasa. Ini Pak HP. Lah lagi wis metu. Matune iku. Dadak iki kok. Jerone kula mbok bentik kayak bintik-bintik ngono iku, Bos. Oke, Pak. Ngel. Ya terah gladine ya landep cah. Wow, amune sawok gredin. Jen, aja banter-banter le. Ibu ki lho le, aja banter-banter le. Le. Bisa ngasihan sama kok bisa. Jen. Cerita saya ibu tuh anu. Pak banyu saiki Pak Gugot. Jen. Cek krungu ngono kuwi. Kecilin tolong. Terus cari cek.